Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Walladzi unzila ilaika mir rabbikal haqqu walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawnaha tsumma istawa 'alal 'arsyi wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara. Kullu yajri li ajalin musamma. Yudabbirul amra yufassirul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Suratul Ra'd utawi iki ku surat Ra'd. Ra'd maknane dasarin bledhek utawi petir. Makkiyatun utawi suratul Ra'd iku bangsa surat sing turun teng Mekah utawa periode Makkiyah. Illa wala yazalul ladina kafaru, kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru. Wala yazalul ladina kafaru. Kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru al-ayata. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala al-ayat. Aw madaniyatun utawa tai surat Ra'd iku bangsa madaniyah illa walau anna Qur'anan, kecuali ayat lau anna Qur'anan al-ayat. Salatun yiku telu aw arba'un to papat aw khamsun to lima aw situn to 6 wa arba'una ayat lan 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah iku zat sing luwih pirsa to ingkang pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bidzalika lan mengkono-mengkono Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Tilka utawi mengkono-mengkono sing kasebut. Dihil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat. Iku ayatul kitab, iku ayate Quran. Ayat Quran tegese ayat-ayate Quran. Wal idhofatu ta'idhofa bi makna min lan bi maknane min. Ayatun minal kitab, ayat-ayat sangka Quran, sangka kitab. Waladhi utai wahyu unjila kang den turuna apa ladhi ilaika maring sira mirrobbika sanging pangeran sira. Wahyu sing dituruna saka pangeran sira ayat Quran tegese Quran. Utai dawa waladhi mubtada'un mubtada'. Khobaru kang utai khobare mubtada' iku al-haqqu iku dawuh al-haqqu. Maknane waladhi utawi wahyu. Unjila kang den turuna apa ladhi ilaika maring sira mirrobbika sanging pangeran sira Muhammad iku al-haqqu iku barang sing hak. Maknane la syakka tegese ora ana kemamangan kumujud fihi ing dalem ladhi. Walakin aksara nasi tapi ne uta akeh manusa ahlamat kata tegese penduduk Mekah ulai dino lara padha iman sapa penduduk Mekah bi annahu kan sak temne hadal kitab utawa bi annahu bi anna hadal wahya min indi ta'ala sanging ngersane Allah taala. Allahu ta'ala wa allazi zat rafa'a kang ngangkat sapa ladzi as-samawati utawa kang meninggikan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. Oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka utawa kelawan tanpa tiang. Kelawan tanpa saka tarawunaha kang ningali sira kabeh ing iki samawat utawa ing al-amad. Utawi al-amad ku jamu imad bin jama'i lafat imad wa wa ta'lamatu al-ustuwanat iku tiyang te saka wa wa tariki dawuh iku sadikun beneri bi Allah amda bi Allah amada kelawan yen ora ana saka wujud aslan babar pisan. Summat tawa alal arsy summat tawa mongko nuli istiwa sapa Allah mongko nuli bertakhta sapa Allah alal arsy ing atase aras. Istilawaan kelan istiwa kelawan bertakhta nggih. Iki kono nak manani yaliku kang layak apa istiwa bihi kelan Allah. Wa sakhara lan ngatur sapa Allah taala dalala sing ngatur sapa Allah taala asamsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci min gumar saking asam silan qamar iku jasri kulo maku apa kulun to berputar sapa kulun. Fi falakihi ing dalem falake kulun. Nggih garis orbite kulin, falak nu garis orbit utawa nggon orbite kulin. Li ajalen krana siji bates utawa tumeka maring siji bates musamman kang wis den tentokno. Imam Suyuti nafsiri yaumul kiamati utawa yaumul kiamati tegese dina kiamat utawa yaumul kiamati tegese dina kiamat. Yudabbiru ngatur sapa wa ta'ala al-amra ing urusan.
yakdi tegese mutus sapa wa taala amra mulkihi ing kebijakan urusan kerajaane Allah. Yufasilu jelasna sapa Allah ibayinu jelasna sapa Allah al ayat ing pira-pira ayat. Maknane dalalati kudratihi utawi dalalah kiasine dalalati kudratihi tegese pira-pira barang sing nunjukno kemampuane Allah utawa ayat-ayat sing nunjukno kekuasaane Allah. La'alakum nawana sira kabeh utawa supaya sira kabeh ahlama kabeh liko irabikum. Kelawan ketemu ning pangeran sira kabeh rupane bilbasi kelawan anane bas tangi sangka kubur dikutu kinuna iku dadi yakin sira kabeh. Wa huwa ta'ala allazi zat madda ingkang gelar sapa lati basa atau tegese gelar sapa lati al-ardo ing bumi. Wa ja'ala lan menciptakan sapa lati khalaqa tegese gawe sapa lati fiha ing dalam maret gawe rawasi ing pira-pira gunung. Jibalan tegese pira-pira gunung sawabita kang kukuh kabeh utawa kang tetep kabeh. Wa anhara lan gawe pira-pira sungai. Wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn itsnain. Wa min kulli samarati lan saking saben-saben buah-buahan. Ja'ala gawe sapa Allah taala fiha ing dalem samarat zawjayn ing rong pasang. Itsnaini kang loro-loro. Min kulli nau'in saking saben-saben werna, saking saben-saben jenis. Yuksi nutup sapa Allah taala. Yukti tegese nutup sapa Allah taala alaila ing wektu bengi. Bidul matihi kelawan petenge lail. Nutup an-nahara ing rino. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh inna fi dzalikal mazkuri satamna iku tetep ing dalam kono-kono barang kang wis kasebut la ayatin. Yektene dadi pira-pira ayat dalalaten ing pira-pira petunjuk ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah taala. Likau min kedhe kaum ya tafakaruna kang gelem mikir sapa kaum fisun ilahi ing dalam penciptaane Allah. Wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi. Qita'un te pira-pira patahan, te pira-pira potongan bumi, patahan-patahane bumi. Maknane bika tegese pira-pira tanah mukhtalifatun kan beda-beda unsure. Mutajawiratun kang saling berdekatan, kang saling tetangganan atau berdekatan. Mutarasyiqatun tegese ingkang saling ketemu. Faminha mongko iku setengah sangi arep tibun te bumi sing enak utawi sing subur. Wata bakonan bumi sing asin sing tandus. Wa qalilur roi lan sing sithik hasile, wa kasiruhu lan sing akeh hasile. Wa huwa tawi iki kabeh iku min dalail qudratihi ta'ala setengah sanging dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah taala. Wajanatun naning bumi ana pira-pira perkebunan, basa tinu tegese pira-pira perkebunan min anabin sanging pira-pira wit anggur, wazarun lan wit pari. Birofi atfan ala jannat wa jaru ala anab wa kata qauluhu wa nakhilun sinwan. Wa nakhilun lan kurma sinwanun kang wong berdompol-dompol kabeh, mane bertandan kabeh. Jam usinwin, ya utawi asin nakhilun sinwat ku annakhalatu iku pira-pira kurma utawa tandane kurma. Yasma'u ingkang ngumpulno ing nakhalat apa aslun apa dasar wasidun kang siji. Wa tatasyak abulan beda-beda atau perenca-perenca atau bercabang-cabang apa furuha apa farune cabang-cabange nakhil. Wa ghairu sinwanin lan kurma kang ora bertandan, ora bercabang munfaridatan tekse khali ijen. Yusqa bima iwahid. Yusqa kang den sirami apa kabeh utawa tusqa kang den sirami kabeh bita iklan ta'il jannatu tegese den sirami apa pira-pira perkebunan. Wa malan perkara fiya kang ing dalam jannat. Wal ya ilan kelan ya yusqa. Ail matkuru tegese den sirami apa tanduran kawus kasebut bima lan unsur bani wahidin kang siji. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wa nufaddilu lan bedakno ingsun utawa ngutamakno ingsun. Binuni lan nun wal ya ilan ya wa yufaddilu lan ngekeki kelebihan sapa Allah nang ya. Ba'daha ing sebagiane samarat ala ba'din ing atase sebagian fil ukuli ing dalam pira-pira rasa. Bidomil kafi lan dumai kafa sukuni halan sukune kaf. Famin kuluwin mongko iku sebagian rasane manis wa hamidin lan asem utawa kecut. Wa wa TKB min dala ini kudratihi ta'ala setengah sangking dalil-dalil kemampuan Allah Ta'ala. Inna fi dzalikal mazkuri satamne iku tetep ing dalem mengkono-mengkono barang kang kasebut la ayat yektine dadi pira-pira tandha li kaum kedhe kaum yakiluna kang gelem mikir sapa kaum ya tadabaruna tegese kang angen-angen sapa kaum.
Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum. Wa in ta'jab lamun ngrasa aneh sira Muhammad, ngrasa janggal sira Muhammad. Ya Muhammad ya Muhammad, kowe ngrasa aneh min takdzibil kufari saking oleh mendustakan, oleh ngorono wong kafir laka maring sira. Kowe nak gawa ambek omongane wong kafir, fa'ajabun mongko iku luwih gawokno. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, luwih aneh. Hakikon tegese luwih layak bil ujbi kelawan gawokno. Kauluhum te komentare kufar atau pengucape kufar. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, hakikun tegese luwih layak bil ajabi kelawan den gawokno, dianggep aneh. Kauluhum te pengucape kufar. Mungkirina hale ngingkari kabaril ba'di maring tangi sangka kubur. Rupane pengucape kufar aiza kunna. Ana ta nalikane wis ana kita turoban dadi turok dadi debu. Ta inna ana ta kita iku lafi khalqin ing dalam penciptaan jadi jeneng kang anyar. Kene apa mongane wong kafir kok aneh li anal qadir karena sak temne wong sing mampu ala insya'il khalqi ing atase nglahirno makhluk utawa menciptakan makhluk wa malan perkara takut dama kang dhisik apa ma'ala wiri misalen ing atase tanpa contoh iku qadirun kuwasa ala i'adati ing atase balekno ning khalqu wa fil hamzataini lan ing dalam hamzah loro hamzah tengah ida kunna lan tengah inna fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro maksudnya aida kalian inna at-tahqiqu te tahqiq kata sira masyhur aida inna wa tahqiqul ulalan ahkeko sing pertama tok wa tajilusanya lan hasil sing kedua wa idkhulu alifan lan manjino alif benangga ing benaguma antarane hamzaten alal wajhani ing atase wajah loro wa tarkihalan tinggal tasil utawa watar kuhalan tinggal ning gone ikilah idkhulu alifin wa fi qira'atin bil istifham fil awwal wa khabar bisani wa ukra ing dalam kiro asing liya aksuhu te swali'e istifham fil awal lan khabar bisani berarti khabar fil awal istifham bisani ulai kau te mengkono-mengkono kabeh wa aladina wa ngake kafaru kang padha ngafiri sapa ladina birobhim kelawan kedikjayaane utawa kelawan kekuasaane Allah wa ulai kau te mengkono-mengkono kabeh ku aladla iku untuk pira-pira belenggu pira-pira rantai fi anafihim ing dalam gulu-gulune ulaika wa ulai kau temeng kono-kono kabeh wa ashabun nariku penduduk neraka. Hum kang utai ulai ka fi ing dalam nariku khaliduna iku langgeng kabeh iku khaliduna iku langgeng kabeh. Wa nazala lan tumurun fi istijalihim ing dalam oleh ngesusokno kufar, mensegerakannya kufar al-adzab ing siksa. Oleh jaluk segera mergo istizaan krana ngenyek. Apa sing turun wa yastajilu naka bisai'ah. Lan amrit kesusu sapa kufar njaluk mempercepat sapa kufar ka sira Muhammad njaluk mempercepat bisaiati kelan turune adab il adabi tegese turune adab qablal hasanati sedurunge entuk hasanah ai rahmati tegese sedurunge entuk rahmat ta waqt salat hale temen wis kliwat ning bihim sangi sedurunge kufar apa almasulatu pira-pira contoh penyiksaan jamul masulah biwas nisamura ukubatun tegese pira-pira penyiksaan amsaluhum kang sepadane kafir Mekah rupane minal mukadzibina sang pira-pira pendusta afala ya tabiruna notara padha itibar sapa kafir Mekah biha klan masulat wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku lazu maghfiratan yektene zat sing duweni pengepuranan nasi marang manusa ala zulmihim sertane kedzaliman nas ma'adzulmihim sertane dzalimin nas wa illa lamun ora du maghfirah lam yatruk mongko ora ninggal sapa Allah taala ala dzariya ing atase dhuwure bumi ora ninggal jabatan ing napa kewan utawa jabatan ing sarana hidup maksudnya jabatan mriki niku kewan-kewan sing dari sarana hidup wa inna rabbaka lan sak temne pengiran sira kula sadhi kopi dene banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa mandu ing Allah wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku la sadidul iqabi yektine banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa mandu ing apa wa yaqulu lan ngucap to komentar sapa alladzina kafaru wong sing kafir laula unzila alaihi ayatun rabbi boyo den turunno hala unzila boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammadin apa ayatun siji ayat mirrobi sing pangerane Muhammad kal asoko dene tongkate Nabi Musa wal yadi lan tangan maksudnya tangane Nabi Musa sing ngeluarkan sinar putih niku warna kotilan untane Nabi Saleh kala dawuh sapa Allah taala innama anta munzir angin mesine sira Muhammad ing munzirun wong sing ngekeki peringatan mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan medekno lil kafirin kedue pira-pira wong kafir wale salan ora wajib iku alaika ing atase sira Muhammad apa ityanul ayati nekakno pira-pira ayat
walikul likau minhad lan iku tetep kedhe saben-saben kaum hadin te petunjuk nabiun tegese nabi atu kang ajak-ajak sapa nabi hum ing kaum ila rabbihim maring pangerane kaum bimakan perkara yuktihi kang paring sapa Allah ing nabi minal ayati sanging pira-pira ayat sing ditentono Allah la bima ora kok kelawan ayat yak tarifuna kang padha njaluk sapa kufar Sambil keluar terang ini surat Turati Makiyatun. Rok dulu makna dasarnya itu halilintar atau petir. Iku asbab nuzule dasar itu rata-rata ulama mengatakan wonten tiang lanang saking penduduk Mekah. Niku dilodoke mboten karuan. Jadi satu kali Nabi ngutus kamane cah iku kandhani kon nyembah Allah. Terus jare tiang niku tapi Nabi tidak mengutus sahabat. Ya, tapi Muhammad kan nerangno sik. Allah itu sapa? Materinya kok apa? Amin dhahabin, amin dotin. Jenise iku sangka perak utawa sangka napa? Emas. Apa sangka watu? Iku kon memperjelas sik. Terus ya sudah gitu, sahabat lapor. Ya Allah, engkau mengutus pada seseorang yang tidak ada seangkuh dia. Ora wonten tiyang sing luwih wangkot timbang piyambake. Jadi kanjeng Nabi ya sabar, baleni meneh. Ketika dibaleni, ya gitu lagi. Muhammad itu kan jelas nafsi, kriteria pengiran itu sing napa? Jelas, jenisnya apa? Nah, ketika masih begitu dari Nabi ya baleni meneh sampai 3 kali. Ketika 3 kali ini pas debat kalian sahabat sing diutus Nabi, wonten bledak, niku nganti sirahe sempal, napa? Sirahe sempal. Ketika sahabat-sahabat itu pulang, mau memberi kabar kanjeng Nabi nanti yang niku sirahe sempal perkara disambar bedek dari kanjeng Nabi. Sirahe entek ta ora dari kanjeng Nabi? Mungkin kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok beres kok. Malaikat tanda kusik. Jadi ayat ini ya termasuk dalail nubuwah, termasuk dalil-dalil kenabian. Kemudian peristiwa itu diabadikan menjadi nama surat ini. Ini suratul Rahman. Mane tiang-tiang sing tertentu sing percaya ilmu-ilmu ngoten iku ana wong mati nek kangelan diwacana surat nopo benang bar. Dene kula kita ake manane roh dulu halilin dadi bapak mbok wacana surat nopo kali benang berangkat anti waris nang bar. Dadi alus yasin alus nopo padha ra paham dalile tapi luwih manusiawi luwih nopo. Lah padha ra dalile kowe dari sing nglakoni ya napa? Dari. Yang penting ora pantes digital diterapkan terus pokoke terus maca Yasin utawa napa? Surat napa? Ya dalil-dalil yang seputar itu hadisnya rata-rata masalah. Jadi kalaupun ada itu secara akademik ahli hadis itu rata-rata napa? Masalah. Memang enggak ada riwayat-riwayat yang detail-detail gitu dah. Dia cuma lebih baik diperdengarkan Yasin timbang bengok gak jelas. Wong kula terangaken. Tilka ayatul kitab wallazi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Biasanya yang jarang diketahui yaitu rata-rata Quran turun niku berbanding dengan istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi Nasrani. Ini catatan. Jadi jarang Quran itu turun sendiri. Niku biasanya turun itu dengan istilah-istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi dan Nasrani. Dan karena khazanah ini pula kemudian menunjukkan bahwa Quran itu sesuai atau tidak bertentangan dengan isi Taurat dan Injil. Jadi dulu manusia itu sebelum Masehi sekalipun itu ya tidak pernah kenal istilah aras. Ya, istilah aras. Terus istilah-istilah yang khas samawi. Ada istilah malaikat, aras, surga, neraka. Itu tidak ada. Karena manusia tentu roh sebagai makanan, minuman, gabunan, wedoan, semuanya gitu-gitu. Sehingga ketika ada istilah-istilah kanjeng Nabi ketika misalnya nerangkan arah, ini nerangkan apa? Aras.
Niku orang-orang Yahudi Nasrani tertantang melacak, jangan-jangan ini yang jadi nabi. Dan saat ini walian. Orang-orang intelektual Muslim sekarang berusaha pakai istilah modern yang mudah dikenal manusia. Mergo khawatir istilah-istilah agama niku abstrak, napa? Abstrak. Bukannya agama yo aneh-aneh, menurut istilah sing jabut malaikat iku Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing tukang nutuki wong mati Karnasir, kok sing tukang opo, wong kan ya janggal. Mati yo mati ono Israel bareng terus wabrak tergandeng ya mesti jenenge wis napa? Mati. Mikael malaikat PNS di rezeki. Kemane sono Mikael bareng sing kenal Mikael dua orang gak PNS ya rapati duwe rezeki. Sewantri biasa wiridan ya ora kancane Mikael tetep ae ora. Waktu itu terus istilah agama itu diruntuhkan oleh fakta-fakta, ya fakta dengan tanda kutip, oleh fakta yang versi manusia. Nah kemudian lama-kelamaan fakta-fakta inilah yang menjerumuskan manusia juga, yang menjerumuskan apa? Manusia. Ini kalau tadi kita mulai cerita. Misalnya begini, andaikan tidak ada akal nubuah, kecerdasan nubuah dalam bahasa intelektual itu, andaikan tidak ada kecerdasan nubuah. Tentu manusia itu hanya mengatakan mukhal ketika manusia bangkit lagi. Jadi karena manusia tetap berpikir aida kunna idzama warufatan inna lamakusuna kaukan nopo. Jadi masa kita yang unsur-unsurnya sudah hancur lebur, kemudian nanti bangkit lagi. Ini begini asbabun nuzul niku tiang kafir ngambil satu tulang belulang manusia yang sudah diremat-remat, membiru dan diremat-remat, terus disalurno nang raine Kanjeng Nabi. Iki lho, Mas. Sing jare kuwe sok ben bangkit lagi. Iki disebut aidza kunna idzama warufa. Karena teorinya memang mukhal betul, masa kayak gitu jadi manusia lagi. Tapi nubuahlah yang menjelaskan kalau itu mukhal menjadi manusia lagi, toh sudah ada materinya. Mestinya lebih mukhal wujud kita yang sekarang. Karena wujud kita yang sekarang adalah dari tidak ada. Ini disebut hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Juga berarti langit ini juga wujud, makanya gitu. Sama kudu tobat, kudu dino ning bumi tapi ra karepe gawe bumi. Bumi yang kamu injak sekarang itu kata Allah juga dalil ada banget. Bumi yang sekarang ada itu kan jadi diciptakan dari tidak ada, toh menjadi ada. Begitu juga langit, matahari, rembulan. Jadi cara berpikir nubuah melihat matahari, langit, rembulan tuh mereka itu makhluk semua dari tidak ada, kemudian menjadi ada. Dan menjadi ada ini bukti kedikjaannya Allah, kemampuannya Allah, kekuasaannya Allah. Sehingga mengkiaskan sama adanya tangi sangka kubur menjadi mudah. Ya sudah begitu. Lalu kalau bolak-balik matur, wong dadi wali ku gampang. Angger ahli pikir itu mesti dadi wali. Ya, karena yang dulu bumi ya dadi ayat Allah, tidak sering ingin dulu udan. Kalau kita sudah kena hijab itu, udan banyak kita sederhana. Padahal pengiran gawe udan ngatur sekian sistem. Sumbulai kudu ning kene, mizane kudu ning kene, sistem angine kudu ngene, nglibatno malaikat dewa hujan macam-macam. Jadi kamane pangeran oleh koordinasi itu ya tidak gampang. Tapi oleh hamba-hamba yang ngaku mukmin, ngaku muslim sederhana udan tak hanyut. Jadi mulai pangeran tersinggung. Jadi kita ini tidak mukmin yang sejati karena ketika Tuhan bikin hujan itu aturannya detail, mempersiapkan sistem yang detail juga. Gawe sistem penguapan air laut, angine kudu sakmene, kadare sakmene, nugasno malaikat iki dan sebagainya. Jebule mau dikomentari udan jan napa? Padahal Allah bikin hujan yang disebut Quran. Dan ini sampean biar punya kecerdasan nubuah, berrotok tobat, berrotok napa? Tobat. Allah bikin hujan itu di Quran diulang-ulang. Ada bebijian yang sudah mati. Bebijian itu dianggap kayak orang yang sudah mati. Mulai kelungsune wit tamu sampai bibit gabah sampai beberapa bibit tanaman itu kan sudah mati karena dia ndak wis gak tukul, cara Jawa mun mboten tukul. Tapi ketika ditanam di tanah dan ada hujan menjadi nopo tukul, kados wit jagung dan sebagainya. Maksudnya Allah Taala gawe gambaran bahas nonton niku jeng ben nonton jenenge makhluk hayat, air kehidupan. Terus manusia yang tulang belulang sudah mati itu ketika disori banyu hayat terus hidup lagi. Jadi Allah diulang-ulang.
Jadi Allah bikin hujan ini bukan sekedar manusia bisa makan, tapi sebagai dalil bukti. Kadzalikan nusyur. Kayak proses hujan yang menghidupkan tanaman itulah an-nusyur. Nanti bangkit dari nopo? Kubur. Bangkit dari nopo? Kubur. Mulane ini wonten cerita ke kula niku bawa ngalim lan kula Sultan Sirsan sampai kitab modern niku dikarang yang India. Niku dulu dicetak oleh salah satu raja yang soleh dan sekarang jadi mata pelajaran. Namanya Husain Effendi, yang memberi kata pengantar ke Abdul Hamid Khan. Niku dia cerita, mokhal yang dikatakan manusia itu sebetulnya itu masalahnya itu jarang disaksikan saja, karena jarang disaksikan saja. Jadi kalau telur itu menjadi ayam karena sering terjadi, manusia mengatakan, oh mungkin telur jadi apa? Ayam. Terus wong biasa bersenggama terus dua anak, ya mungkin. Sono anangane, ono babonane yo duwe napa? Anak. Jadi manusia itu lewat proses adat-adat ini terus mengatakan mungkin. Padahal ketika manusia mengatakan mungkin, dengan makna itu mukdarani pernah melihat atau sering melihat. Bukan dengan makna mungkin itu dia bisa menciptakan. Ndok itu masih ratusan juta terjadi. Nah, ndok jadi pitik. Apa manusia iso gawe ndok jadi pitik? Tetap ora iso gawe. Pitik itu waras. Bebek itu ya waras. Mereka ora dipindes truk. Jadi wajar kalau uji urip, wajar kalau dipindes truk. Tapi nak dipindes truk kok urip itu aneh. Kenapa kok? Aneh. Lho pas bebek sing urip biasa tanpa dipindes truk, iku diarani wajar mungkin. Iku dene dhewe ora melok dadekno urip, ora melok dadekno napa? Dadi dene mau muni bebek iku lho urip, pancen ora kena dipindes truk, pancen normal ora dipindes mobil. Tapi ketika sing dipindes truk iku matek-tek, niku uripne dene darani muhal. Mergo dari dene gak mungkin mesti dipindes truk kok urip. Padahal yang urip yang wajar, yang tak dipindes truk, dia mengatakan mungkin mau darani mungkin tok kan, bukan berarti dia menciptakan kehidupan. Artinya begini, sing diarani mungkin cara manusia, ternyata manusia sendiri tidak memberi kontribusi penciptaan kehidupan. Dan itu dunia cara berpikir wong mukmin gak ngono. Bebek itu urip, pancen paling urip pengiran. Ndok udah dipitik, dadi bebek mergo dikersakno pengiran. Ya sudah. Karena dari awalnya lakone pengiran, misalnya ono kabar bebek dipindes truk itu ben diurip meneh. Ya pertanyaan, agar pengiran sing desain ngono ya iya. Wong padha mohale. Ndok didadekno bebek manusa sing kokro yo ora iso. Paham ya, ndok dadi bebek manusa sing sombong mau yo ora iso. Bebek sing dipindes truk kon dadekno bebek nek manusa yo ora. Jadi tingkat raisane padha wae, dadi nek bantah-bantahan mbek wong kafir, mokal bebek dipindes truk urip meneh. Maksudnya mokal gak mungkin. Dan ndok dadi pitik mungkin to. Yo ora mungkin, kudune dene kudu atur ora mungkin pisan. Wong dene ora melok iso gawe paham maksudnya. Jadi bulan ini. Mestinya kan podo mohale kan. Kalau ukuran mohal itu kalau dia ada ikut menciptakan kan sama mohalnya kan. Saat dia bilang dok jadi titik wajar. Dia mengatakan mungkin wah muni mungkin toh. Dia sendiri tidak ikut menciptakan. Yo mungkin raiso itu bebek di pindes truk urip meneh. Maknanya raiso dia raiso. Lah nek dekne ra iso ora urusan bebek sing diplindes truk tok dadi bebek meneh. Ndok didadekno pitik dekne ya ora iso. Mengatur sistem pernapasannya ayam dia ya ora iso. Intinya begini, kata ulama itu memperbandingkan dengan teori modern. Sebetulnya manusia saat monamuni mungkin itu tidak pernah memberi kontribusi. Dia tidak pernah siapa-siapa. Tapi tahu-tahu dari biasa ngomong mungkin sama tidak mungkin, tahu-tahu dia bikin kategorisasi yang ini muhal, yang ini tidak muhal. Padahal binisbat pada otaknya dia, pada kemampuan dia sama-sama muhal. Sama-sama apa? Muhal. Jadi gampangannya orang kafir darani muhal. Saya ini bebijian, wete asam, kelumsu asam. Kondadekno asam manusa ya ora iso. Pitik kondok kondadekno bebek ya manusa ora iso. Begitu juga bebek yang dipindes truk kondadekno meneh ya napa? Jadi sama-sama tidak bisa sebetulnya. Cuma sing sitok sawangane dipindes truk kaya muhal tenanan, sing kok dadi pitik kaya barang mungkin. Padahal ketika mungkin pun kan sebetulnya tidak mungkin bagi manusia kan, karena manusia tetap saja tidak bisa menciptakan. Paham ya?
Lah kudune padha mohale bagi manusia padha napa? Mohale. Mulane Allah tersinggung. Nah ini cerita kenapa saya contoh sing elek-elek niku kula terus. Nabi Ibrahim diambak ngoten nate tanglet. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Gusti kula nu paring. Mergo Nabi Ibrahim bedino tidak bantah-bantahan wong kafir-kafir. Sesuk takok. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Sepundi to Gusti carane jenengan nguripno barang sing pun mati. Nabi Ibrahim Nabi, pangeran tersinggung. Kala awalam tu'min, iku iman tau. Coba sekarang ini sampai nuju balen juga Nabi Ibrahim. Kok kayak orang kafir itu. Mengapa Nabi Ibrahim dinyak pangeran kala awalam tu'min. Sekarang kalau orang Jepang itu bisa bikin mobil Toyota mewah atau orang Jerman bikin Mercy mewah. Kowe darani hebat tau ora? Empun kan? Karena bisa menciptakan mobil yang mewah, detail mewah hebat. Mosok hanya gara-gara versi kamu itu versi sing rondo sableng, rondo miring, rondo stres. Ngene lho, wong Jerman hebat tenan, nek Mercy tak jujur, terus ini iso balik nomor lagi hebat. Jadi pas wong Jerman menemukan versi tok urung darani hebat, ngenteni jujur sih. Baru itu wong coba balik. Jung gawe ukuran kok ngono sableng nopo sableng. Begitu juga wong kafir cara berpikir ngono. Pitik utawa bebek itu kon ngajur sih. Kok pangeran kon balekno lagi darani iki. Padahal pangeran gawe pitik si awal makro. Pertama pangeran gawe bebek, gawe sapi, gawe wedhus. Itu kan manusia ora iso kan manusia ada adil. Saat ada mobil Mercy, ada pesawat Boeing dengan segala kecanggihannya, wong darani penciptanya pasti hebat. Kan gak usah ngenteni dijur sih. Lagi iso napa? Lagi iso napa? Balekno. Kalau baleni malih. Sebetulnya saat Allah menciptakan beberapa hewan yang manusia tidak bisa, kayak pitik, bebek, gawe wedhus dan sebagainya. Kudune wis bukti kemampuane Allah, kudune bukti kemampuan dasar wong kafir kepengen ngel-ngel nabine. Yo aja ngono lek dijur sik nek mengkene iso balekno lagi hebat. Jadi kamane ana profesor menemukan Boeing, atau profesor menemukan mobil Mercy mewah. Ora versi kafir sing sableng. Orang ngakoni hebatnya sih, bae duwe kecanggihan apa ora ngakoni nek dijur sih. Profesor iso balekno lagi darani hebat. Iki repot. Ngono ukuran teng napa? Ukuran teng napa? Lah Ibrahim disulitkan, sampai ukuran-ukuran itu disulitkan. Mergo versi wong kafir cara berpikir demikian. Malah Ibrahim ditakoki pangeran pola alam untuk minum, dan mikir kok wong kafir sih. Apa kowe ra iman? Kala bala walakil lihat mainak kopi dia pun iman Gusti tapi tok takok iki bingung lho. Wakile do pangeran dicontohno yo saiki ngene kowe mek apa manuk utawa pitik ning riwayat itu manuk. Ora ki kula manane manuk gagak modho ra roe. Pokoke manuk. Wadang iki saya naik tebak-tebak manuk gagak no manuk. Susu burung hantu kare. Walada terus wis pokoke mek manuk ki. Kemarin memang harus sitok, penincang, kono kok mencincang. Udah sih kontak gunung iki, dulu deh kontak gunung iki, sayapnya nenggene, sikilnya nenggene. Jadi beberapa potongan disuruh meletakkan di gunung-gunung yang berbeda. Paham di gunung-gunung yang apa? Walakir kala fakut arba ataminat toiri fasur guna apa? Ilaika. Sumat al kulli jabalin min guna apa? Juz'an. Sumat guna yakti nakan apa? Saya. Alhasil potongan-potongan tubuh burung yang sudah dicincang Nabi Ibrahim ditempatkan di beberapa gunung yang beda. Kemudian, sudah sampun Gusti. Jadi saya ini celuk. Atas nama izinku celuk Ayatul Idham Al-Baliyah. Ya. Terus pokoknya balung-balung yang sudah berserakan, sudah rusak. Sekarang menyatulah ke sini. Terus potongan-potongan tubuh itu menjadi satu lagi dan menjadi hidup lagi. Terus Nabi Ibrahim muni, ya sudah Gusti, saya bersaksi memang engkau kuasa. Ternyata ya sudah gitu. Tapi kejadian Nabi Ibrahim ini diharamkan berat ning Nabi Muhammad. Mergo piye wae ana unsur bodhone, ana unsur bodhone. Nak wong Jerman, wong Amerika itu nggawe pesawat Boeing sembarane canggih, yo wis anggere desaine canggih yo canggih. Ora usah ngenteni dijur, sik nek sing iso balekno lagi darane kok. Lah nek ngono bakal roti ra tak payu kabeh ana kopi tar enak, ana brownies enak. Sik lo bakule kok ngejur sik. Paham ke mongko sik, bakule kok ngejur-ngejur sik.
kon mesurse, ora bisa balekno persis kaya pertama, lagi bakul tinggi. Itu kamu ikan kabeh. Sandunya agak waras. Mau ukur presiden hebat ngono negara dimakmurno hebat. Negara itu dikacokno sih, ana perang saudara, ana kekacauan. Nek nek iso balekno lagi aku ngakoni. Edan kabeh, sandunya ra edan. Artinya ngeten, sebetulnya untuk mengakui Allah hebat, cukup melihat burung dengan desain yang detail. Itu kita harus darani hebat. Lah, nek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing disebut kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Itu dianggap umat yang paling rasional, paling cerdas. Mergo kekuasaane Allah ora usah ngenteni pertunjukan sing kok sulap ngoten iku. Iku sing disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma fa'udutan fama faqo. Allah gawe contoh iku nyamuk sing biasa mbok cebleki mergo nyokoti. Iku sajane Allah ngirimno ayat. Ayat paling dasar ning kekuasaane Allah yaiku nyamuk. Fama faqo halan sak ngisore nyamuk. Mergo faqo hal bersihor. Sak dhuwure nyamuk bersihor berarti sak dhuwure nyamuk dalam hal kecil. Kalau bolak-balik matur. Kowe ora usah gawe nyamuk tenang. Kowe gawe replika patung gajah iku jek gampang. Mergo bolongi belalene gajah iku tesih gampang. Tapi kowe kon gawe patunge nyamuk. Ora usah gawe nyamuk tenang, dhewe patunge tok. Paham ya? Nyamuk wis cuwili, iki duwe belalene kudu bolong. Paham ya? Yo cek duwe jantung terus gedene sepiro. Yo cek duwe usus. Paham ya? Lho cek hamil terus anake janine wis sepiro. Janin yang dalam nyamuk yang di organ lagi di situ juga ada janin. Lah itu ukurannya nano, cara bahasa wong ukurannya pun mboten sentimen apa nak. Kuwi cek di alat kelamin, iku nek selingkuh piye, suci kaya tamu. Lha iku cek hamil, nyamuk wis cilik, iku cek hamil. Padahal di dalam kehamilannya itu juga ada organ tuh, yuk cek nelur. Yuk bayang. Dan jadi kanca kula nak ngono jerum seru. Nyamuk yo di bakteri. Di bakteri ini nyamuk terus gedene. Artinya kita untuk kagum sama kekuasaan Allah cukup delok nyamuk, delok macam-macam. Ora usah ngenteni pertunjukan sing koyo sulap. Lah umat Nabi sing wis waras ngeten iki disebut kuntum khairan umat. Umat yang sudah bisa iman melihat apa saja. Faham ya? Mulanya dari kitab-kitab tasawuf istadal al-arifun bikulli syai'. Jadi setiap sesuatu itu pasti menjadi ayat. Mulanya wa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Untuk percaya ayatnya Allah itu melihat apa saja itu juga udah percaya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau berapa ramat, kalau nunggu ukuran fakir-fakir kadang tidak percaya. Ukurannya wong fakir, itu ndelok pupune wong itu haram. Si alasannya mergo marai apa? Memang standar hukum memang begitu. Wong itu haram buka pupu, buka susu dan sebagainya mergo marai wong lanang sama. Itu ukuran fakir. Tapi pangeran didesain khusus. Wong Afrika ngetokno pupune susune. Ning wong Indonesia tetap melayu sampeyan. Artinya apa? Allah punya desain secara khusus. Saraf wong Indonesia itu didesain ora ser ambek wong nopo Afrika. Padahal harus belajar. Tapi itu betapa Tuhan tetap punya desain yang kita tidak pernah tahu. Wong podo-podo belajar. Nah wong Afrika mesti kowe mlayu. Mana bersama dulu Miss Universe Afrika gak jangan kok ngono kok ae. Mana ada berita gadis Afrika diperkosa. Jadi sama tidak lagi semuanya orang. Lu itu betapa kekuasaan Allah itu melintasi batas-batas hukum fikih. Sepanjang pangeran desain ngoten. Lalu wong elek paling wong elek gara-gara pangeran desain kode kelainan ngono kode seneng elek apa. Paham? Normalnya kan ayu seneng ganteng kadang wong tentang ganteng seneng teh. Wong tuh ra rasa darani gingsul manis. Wis sendul apa bocah kok dari anteng. Napa? Bocah itu apik anteng kok ora sami to. Wong tak lagi seneng. Wong kita itu dari itu aktif sibuk. Ada kata kita itu loh. Repot wong. Artinya apa? Ada kecil-kecil saraf di luar kemampuan manusia yang menciptakan itu semua. Itu ya dalam itu kudratihi ta'ala itu ya bukti kekuasaannya.
Zaman pikir, jadi menurut orang mukhal kan, caci ini dolanan pasir ya wes. Lho wes tuwek rumah anak wong sesenten bujur anak wong. Ora sanak ra kadang mbok rumah sanjung-sanjung mana sopo. Lan bojo kula sering mantel kula. Kula niku terkenal. Bojo be anak ku porsine wis 90 wis kula enggak tak ngger protes kula. Mungkin kurang anak. Tapi sama jatuh. Jadi itu bojo saya agak tersinggung. Memang dari dulu tak tanamkan. Dia bojo be anak itu kelasnya bedanya. Warisane bojo mau 1/8. Nah, anak warisane bojo mau 1/8. Padahal anak wedok nek mencari sitok kok ing karat wakidatan falan nis. Jadi kula pun ukur. Jadi kula niku ora pati fanatik. Tapi kula boten termasuk wong sing dolim be bojo yo boten. Cuma anak bojo be anak dipadakno kliru anak wong. Napa? Anak napa? Anak wong. Ya memang ajaran saya mungkin sesat untuk banyak orang, tapi itu benar. Ya, kalau kita jadi bapak, bocil itu kena dipegat wong liya. Lain anak orang itu apa? Dipegat. Orang itu anak gede apa ya orang kena apa? Dipegat. Dan manusia juga terserap oleh sistem itu. Malah ini disebut ikhtiar tau'an au kah. Manusia pasti akan tunduk oleh titah Tuhan. Cek kue secara tau'an cek. Itu tidak hanya langit dan bumi, manusia juga begitu. Misalnya titah pangeran yang Afrika, podo irengnya keriting, pesek. Tapi titah pangeran gawe podo sahabat. Yo nanti perkosa-perkosaan. Direwan wong ireng keriting ora diper. Ya memang titah pangeran mau ora Afrika tunduk sama hukum Tuhan yang menciptakan mereka saling sahabat. Kita juga tunduk sampai desainnya Tuhan. Cara orang Arab ya janggal loh. Darah yang Jawa itu pesek, elek. Darah yang orang Arab jamus bakar. Ini kok dulu anak kok malu ya? Ya sudah begitu. Nah, harusnya sudah melihat begini, wis delok kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa betul. Mulane dibat ayat inna wa la yastaqi ayat riba masalama kau. Jadi delok nyamuk. Nah, tapi salah sampean mungkin belum mukmin yang sejati. Pokoknya nyamuk coblak-cablak. Ini kan terus kita repot. Mulane kula alhamdulillah meskipun kula sebagai manusia gede nyamuk, tapi saya tidak pernah melihat kehadiran nyamuk itu problem ndak. Kuatir kula pangeran nganggep iku ayat, jebule kula nganggep napa problem. Dan saya sebagai orang yang kenal ya, tahu hukum-hukum Allah itu takut sekali. Artinya ya betul-betul takut. Iku lho wae tetep Gusti senajan to kula gedhe nyamuk tapi ayat jenengan ya tetep kula pikir. Tapi wong nyokot ya tetep kula caple tapi kontrak saya tetap jelas. Tapi kan lumayan kula timbang sampean main pukul saja sampai artinya relatif waras kan. Artinya saya tetap punya kontrak dengan tuh. Dia wae ayat yang disebar Tuhan tetap tak pahami itu sebagai ayat. Zaman tak ceritanya, pangeran panjang mendewa-dewakan nyamuk termasuk senjata andalan pangeran. Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku pangeran. Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku dadi napa? Sombong. Nanti dene juga gawe piramida sing iso mateni pangeran. Nah, Firaun ku jek apik, moko pengen gawe piramida delok pangerane Musa. Nah, Namrud boten. Agak bangunan sing dhuwur kepengin mateni pangerane Ibrahim. Jadi luwih seru napa? Mana yang Fir'aun itu mati sempat baca kalimat tauhid. Cara Jibril gak drengki, kasil muni la ilaha illallah. Mulane sing riwayat apa illallah Jibril muwanto mripat cangkeme disumpel mbek napa? Lemak napa? Lemak segoro. Kok kuwatir nganti ilmu. Tapi riwayat Quran diamba itu sempat la ilaha illalladzi amanat bihi bani Israil. Jadi sempat itu istisna ya. Aman tu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi bani Israil. Jadi Quran diambak meriwayatkan tak sah dari Fir'aun sempat sempurna. Aku iman orang pangeran kecuali pangeran yang disembah Banu Israil. Mana ya orang ndak awet deh. Relatif berperadaban. Mergo dekne ge piramida yang mau kepengin delok pangerane napa? Nabi Musa. Namrud boten. Dekne juga ana piramida kepengin mateni pangerane sinten? Ibrahim. Walaupun ini juga ada panas yang cara memiliki Pancasona paling canggih. Pun, pada ngoten pangeran itu sing diutus mateni Namrud itu nyamuk sing lari musitok, jadi nyamuk sengkle. Dikon mlebu ning gone irunge Namrud, nanti terutek Namrud terus menyebarkan penyakit.
Jadi mulai riyen bakteri yang faktor nyamuk, sing kalau saiki Aedes aegypti bopon niku mulai riyen. Jadi pangeran pancen gawe nyamuk diandalan tenan. Nggo nyepelek nang manusa. Manusa mati diinjek gajah itu wajar kalau gede mati. Tapi saiki Namrud letene ngono dipateni nyamuk sing lare mok sitok. Wis nyamuk jek sing ijek nyamuk penyakit. Oh, jadi sing mateni Namrud mau nyamuk sing penyakit. Jadi kamane Namrud yang dari letemu ngono cek dipateni nyamuk sing nyamuk cek penyakit. Nyamuk ra sehat iso mateni kuwi. Ya sudah, sebetulnya untuk melihat kemampuan Allah, kekuasaan Allah, ya begitu-begitu. Gak usah ngenteni pertunjukan. Nah, khusus umat Kanjeng Nabi kon iman model begini. Gak usah ngenteni mukjizat, gak usah ngenteni sing aneh. Mulane kula niku ora kepengin ros swarga neraka mboten kepengin. Saniki lah kula wis ngrasa roh pangeran. Artine kekuasaane pangeran yo dimulai sak niki. Ora usah ngenteni mungkar nakir sing jare moten niku doh sate ngoten iki Jibril sing jare bentuke ngeten. Upama ora karo Jibril, ora karo Mikael, Israfil. Sekarang juga saat ini juga kita wis nyekseni betapa banyak kekuasaan Allah yang kita saksikan. Mulai nafsi khalqis samawati wal ardi wa tilati laili wal nahar wal fulkilati tajrifil. Mulai ini penting kolaborasi. Jadi untuk jadi wali itu sebenarnya gampang. Sejauh mana yang cara Allah itu ayat sampai anggap jadi ayat. Ojo kok sederhana no. Lo Allah gawe hujan coba tanyakan ilmuwan-ilmuwan untuk menjadi hujan itu kan melibatkan sekian sistem. Posisi rembulan itu harus di sini supaya laut pasang. Posisi rembulan harus di sini supaya air laut menguap. Posisi matahari harus di sini. Jadi untuk menciptakan penguapan laut saja sudah melibatkan sekian sistem. Baru kalau mendung supaya menyebar melibatkan angin macam-macam. Baru ngono mbok simpulno wah hujan-hujan anyel. Enake turu. Terus pengiran dia pertunjukan gala ilu fidrofihi. Dile kok hujan-hujan enake napa? Ati bojone rada ayu enake keluar. Pengiran kan saatnya oke pertunjukan ditanggapi. Ya begitu. Mulai aku mandor sama dari wali wangan. Gua utek elek. Karena pola otaknya itu sudah parah, wong awam. Jadi kita ini orang mukmin. Kadang sebagian kita ini kiai, tapi uteknya utek awam. Uteknya utek apa? Awam. Lewat ngaji ini harus dihilangkan. Ya. Utek awam itu dihilangkan. Coba berapa kali Quran ngendikatin Nabi dari kala ayatin. Bagaimana jadi ayat kalau cara merespon Anda begitu? Paham ya? Nggak usah lepo panas banter. Wah gak enak panas mulai. Nyetel kipas angin aja juga aja. Sambil laya-laya harus santai. Piye karepe? Mulai kalau aku yakin, selama otak Anda begitu, jadi kekasih Allah itu susah, Pak. Angel, menengan. Misal wiridan bangun, orang apa? Berkona apa? Nggak bisa begitu tuh. Kalau Rasulullah itu pun, juga wali-wali dulu itu tidak ada. Yang kayak sampean itu tidak ada. Oh, mesti bener ya, mesti apa? Bener. Zaman tak ceritaan. Rumah tamu wali bisa itu terus spektakuler roh aras, terus warga tuh. Nabi Khidir misalnya lampang-lampang dengan Nabi Musa, terus ketemu manuk emprit, manuk cilik usur manuk nopo emprit, manuk emprit terus turun kamar karena sing istilah no, pokoknya manuk emprit turun pokoknya cilik. Niku wonten sampane wong belah nelayan sing wonten sayape itu sing saking pring saking nopo bambu. Manuk niku minum teng laut. Ya bener fana korona koroten. Iku langsung Nabi Khidir be Nabi Musa. Kamu tahu itu Musa? Iya, itu burung kecil yang minum di laut. Ilmu orang seluruh dunia dibanding ilmu Allah Ta'ala koyok banyu sak sudek sing dijupuk manuk iku. Paham ya? Jadi nek ora sampean romane kan berpikir kok apik didol pasar ngasem ngono. Jadi utek sampean wis wae tenan. Jadi kok Loh, artinya sederhana. Wali-wali dulu tuh itibar ternyata ya itu kan biasa saja. Kowe kan ya roh bet. Mestinya kira akan jadi wali soalnya roh sapi, kebo, mobil banyu, wajah. Lah iya pangeran kira kesel ke banyu. Padahal sing dintak-antakno kebo, ora barbar juga isih soalnya roh manuk mrene semuanya jadi ayat. Rumah kamu Nabi Khidir terus warga neraka mboten. Mau terima roh manuk mrene sing mobil sing budi. Mobil yang segoro itu sudah ada waline beliau. Jadi
nabi padha nabi ne, nabi Khidir ya nabi Musa nabi mau terima bakat semprit. Bakat apa? Nak wali saya ikan boten, aku kurang wali nang Mekah, sampun Pak Pesawat terus haji, ora ana wong ro. Piye karepe pengiran diatur-atur? Mestine iso dadi wali tak mau nang Mekah malah bar Mekah demi pengiran ngene bumine. Padha wae. Wali apa terikat oleh geografis malah ini ngomong alilah papan bawahnya itu kurang itu kemana kelasnya kurang papan atas yang mereka cara berpikir ijek ngoten niku kurang mutu kapan apa cerita-cerita Nabi Ibrahim juga gitu Nabi Musa dan Khidir juga gitu Nabi Muhammad juga begitu suatu saat Nabi Muhammad itu mendikannya ini bersama ngerti bahwa untuk jadi wali itu tidak harus wiridan sekian ribu tak warai zaman dan ini harus sampai tobat. Jadi lewat ngaji ini itu bergeman pengiran dia pertunjukan buat respon baik menerima dan udah enak itu enak kawan sih sampai orang yang senang makan wah enak mangan bakso alhamdulillah dengan syarikat itu harus parah orang parah sakit pengiran no oh dia pertunjukan direspon ya itu Kanjeng Nabi nate ngendikannya innalillahi ta'ala mi'ata rahmatin Allah Ta'ala duwe 100 rahmat. Amsaka inda tis'an wa tis'in. Sing 99 iki disimpen. Gosok ben teng akhir. Wa anzala wahidatan rahmat Allah sing diturunkan bumi mung sitok. Minha fabiha yarhamul khalaiq kulluhum. Lewat rahmat sitok itu antar makhluk saling mengasihi. Wa biha tarfa'u gabah an hafiriha khassata yusiba wala terad. Wabia tarfa udabatu khafiroha khasata antusi bawalada kalau mau hadis itu nganti nangis rahmat Allah Ta'ala itu satu sing diturunkan kok sitok sing 90 koma ije dan sitok itu cukup saling mengkasih wong sak dulu termasuk lewat rahmat sing sitok sing dibagi wong sak alam dunia tarfa udabatu khafiroha sapi cek jaran cek onto cek hewan apa saja mesti ngangkat sikile kuatir nidaan. Jadi kemarin pengajian Nabi roh sapi, sikile diangkat kuatir nidai anak itu yo roh kudrohe pangeran, roh rahmate. Sampeyan boten. Oh sapi kuwi mana ada ku tambah. Jadi pangeran kudu ae gawe ayat sing sampe mugi kabeh penting Cina, Pak. Jadi yang pertama dua anak berarti utang itu nambah, aset wis tambah. Jadi, wah, tobat, pokoknya sampai musuh, pakai tak nanti, bukan anak tobat, pakai nggak. Lalu buat ininya, Rasulullah yang signifikan kan kita dikasih dulu nak rokewan, ngangkat sikit dari kuatir kena. Anak itu pengiran cek rahmati, wong makhluk randiwi akal, ono cinta kasih, ono kasih. Gue tidak sampai nanti sapi dia, anak pikiran pertama apa? Aset tambah, berarti ada yang gede, wah utang bisa tambah, tidak apa-apa, berkuat asetnya. Mohon gitu, lewat ngaji ini, nopo. Minimal sempat berpikir sehari pengira. Gusti ini udah di ayat, baru mikir hal. Dia dengan cuma lodol. Tapi kan lumayan, sempat ngakoni ayatnya. Gusti Allah, paham ya, geman. Urip terus kapitalistik tok. Sirane mentambah lah sete napa? Anake lahir sampai gede berarti iki tambah. Api anake regane larang. Sakit kan malaikat sing panitia alat kan sakit. Mergo respon ambek. Wah. Wis nabi bilang, kula anza boten ngoten. Kula syukur kula boten. Kan kula misalnya saya elek itu pinter deh pengiran. Wong elek padha nafsune. Cek pinter nih, apa pengen? Oleh rakuman piye? Iya, wong elek derenya itu kan butuh sistem pentrakuman barang. Jadi cawe itu elek, terus sini dalangan, sing lanang didesain di pasir, itu sih. Rodok nopo terak. Lah sing itu didesain kudu rodok. Dua terakum ketemu saling mencintai. Itu melibatkan sekian sistem, tidak mudah. Wong elek saling mencintai melibatkan sekian apa sih? Dan itu ya dalam itu kudroti. Saja ini kecuali itu gampang, tapi jadi rumah tangga mencontoh-contoh Nabi itu tidaknya begitu. Coba ini benar bahwa ayat keseharian itu sudah cukup menjadikan orang jadi wali. Nabi Sulaiman, ini cerita mana?
itu pas jalan-jalan kalian pasukan sudah. Termasuk yang dicontohkan Allah nak Sulaiman krungu suarane kewan. Iku tahu-tahu Sulaiman berhenti pasukan. Kenapa ya Sulaiman? Gak ada apa-apa kok berhenti. Rombongan semut mau lewat. Kalau kita lewat akan keinjek. Apa yang disebutkan Quran? Qalat namlatu ya ayyuhan namlut qulu masakinakum la yaqtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la jadi pasukan semut dari komandane semut lewati cepet utawa sido. Engko nak nganti liwat pas ning tengah jalan kelindes pasukan apa? Sulaiman. Artinya apa? Semut sendiri punya sistem. Sistem untuk mengamankan dirinya, kelompoknya dari injekan orang lain atau kelompok lain. Mulane fatabas sama dzofika min qauliya. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura latusin. Sulaiman senyum, terus kepala semut diceluk. Kowe ngenyek aku ra nabi ta. Ngono ku tak pikir aku ya roh. Ngenyek aku ra nabi ta. Tapi intinya betapa cita-cita pengenan itu hal yang sederhana. Nabi Sulaiman ceritanya udah burung gudut, terus sampai nopo sem. Nah, kudune nak sampean kepen dadi wali kok gampang. Sampean kan seneng rumah titik, bebek, wedhus. Lha iku ngomong mbok delok sebagai ayat Allah wong wali. Mari mbok delok aset-aset iki utangan, iki ora, iki wae didol, iki ora. Jadi pikirane Cina, pikirane nopo? Anda ini mukmin tapi tekelek, Pak. Ini harus lu soal betul ya dolar saja kira di duit, tapi gue ya sempat eling tuh ayatnya pengen sempat ya, misalnya orang terus menerus, nopo. Selama ini kan sama sekali, nopo. Lah itu kriminal, nopo. Ini dosa, nopo. Jadi kan Nabi nanti orang seniku, Fadiha tarhamul kholari, wabiha tarfa'u dabah hafiroga, khosyata'an yusibah nopo wala. Lewat kasihnya Allah yang satu itu, kewan-kewan mengangkat sikile, kuatir ninja anaknya. Paham ya, kuatir ninja apa? Mana pengiran beri sistem, semua itu kudu mudah terapuk. Kok semua itu ronge ini iso. Nah, ada banjir itu biasa, ada ini iso nopo terapuk. Gak ada populasi semut yang tak ada banjir. Mesti keluar ini. Itu dibuat sedemikian rupa. Terus pengiran nak gawe banjir, kudu gawe kotoran yang banyak. Itu diharapkan semua hewan jadi dua perahu, tidak ada nopo. Jadi itu sudah dipikir. Pengiran gawe sampah banyak kalau banjir. Andai kan tidak ada sampah itu populasi hewan habis. Ketikus, semut, kewan-kewan seni isor gak sempat bergelantan. Kurang sempat ke kapal feri, paham? Itu dipikir, tekan pengiran gawe sampah. Fa'amal zabat itu faedaku nopo. Supaya kata tafsir sistem zabat itu juga sistem pengamanan. Di pengiran agak banjir kudu banyak sampahnya. Karena ini nanti yang mengamankan populasi. Tapi pikiran sampai kan jadi wah untuk kayu bakar ada. Soalnya alhamdulillah itu tekelek marah ini. Soalnya orang ngaji ini marah ini kenal. Ngono ngerasa ibadah mau bariku wiridan mau coba lagi wong bisa terus ngerasa ibadah. Sebetulnya wiridan itu ya ibadah, tapi akan lebih baik kalau setiap saat. Makanya wali-wali itu memang mukhfi wa azmi wa adudi, semua dirinya, raganya, sarafnya itu sudah Tuhan. Sudah menuju Tuhan, ilallah wa minallah wa bin. Paham, sebenarnya sampai kudu syukur ngaji ke kulon. Gue insya Allah termasuk ulama yang waras dalam hal itu waras sekali. Jadi saya itu waras sekali, artinya masih niru nabi-nabi dulu. Selain desainnya pun waras, memang saya baca banyak. Jadi cerita-cerita kewalian dulu, kamu kira Nabi Sulaiman yang hebat terus apa? Enggak. Ternyata yang diangkat dari cerita Hud, cerita cinta semua. Dan itu ya sistem kasih sayang saja. Sistem apa kasih? Jadi kemarin Umam nak tikusnya akeh, tikusnya papat merameni. Cara kuwi jijik ya sudah. Omah kula lu tikusnya kacang, bojo kula bengak, bengak kula dua ora wani. Perkara itu kok dari cerita lagi. Tikus iki diwangi gegere ngono golek mangan anak. Mosok kono bapak-bapak turu anak era diurus. Ternyata tikus. Lha iki kan aja kamu tekan yo harus tenang. Tikus direwangi budak-budakan di rumah. Mau nyolong makanan demi nopo? Jadi nak pengeran dia sudah begitu. Kajian aku juga begitu. Mulai nih cerita-cerita kitab sufi, lo ini benar sampai ngerti. Sayyidina Umar niku gila Sayyidina Umar, kalau lah percaya kalau Sayyidina Umar.
Wonten kitab jenis Usburiyah. Mana Usburiyah kitab manuk emprit. Mana napa? Ini mau nyeritakno ana wong dadi wali mau modal tuku manuk emprit. Ceritane ada anak-anak kecil main manuk, main burung emprit. Wali ku sakit, manuk wis sakit, diduwe dolaran dadi wikiri daerah-daerah terus dikurungi daerah-daerah meneh. Cung-cung manuk tak tukune. Pinten Pak barang regane cocok gitu. Barang diculno. Napa? Barang diculno manuk iku ndonga Gusti sebagaimana dia membebaskan saya, bebaskan dia dari neraka. Lha kan dadi judul kitab Usfu. Jadi rumah tak cerita wali ngurusi babi gajan boten. Cerita emprek. Jadi sebetulnya kalau kita itu tadi, ya sudah begitu. Malane iki malane ayat ini jangan katakan sampai model intelektual ngenaro karepe Quran dibate ngono mau trimo cerita kurma. Trimo kan wau kan wonten sinwanu wae napa sinwan cerita. Sak top-tope pesawat Boeing, sak top-tope Mercy itu udah menjaga kehidupan. Memang menjadi kehidupan enak karena kita bisa terbang kemana-mana, tapi tidak menjaga kehidupan. Mulai dipakai Quran yusko bima ewahid, hanya air dan kurma. Wadatun pari. Karena apa? Pesawat sampai pari, penting pari, karena jaga kehidupan. Kurma juga jaga kehidupan. Orang pesawat manusia orang mati, tapi tidak ada makanan manusia apa? Mati. Jadi kalau kamu cara baca gini, Quran kok ternyata diskusinya rendah, karena mau terima bakas kurma, pari, air. Ini tuh elemen kehidupan. Orang pesawat orang mati, tapi tidak ada air. Mati. Berarti yang dibicarakan Quran sesuatu yang prinsip, karena menyangkut kehidupan. Lalu lewat ngaji warasnya tenang, saya harapkan sampean jadi wali, paham ya? Jadi orang kok terima banyu, terima tanduran, terima kurma boten, karena ini menyangkut nopo kehidupan. Begitu juga cinta kasih. Umpama kewan, manuk, pitik, termasuk tikus, iku ora duwe kasih, sistem kasih ning anake. Populasi hewan yo entek. Oke, karena nyembelih sapi. Bayine sapi itu bisa tumbuh berkembang wah faktor sistem kasih dari ibunya atau dari induk. Ya karena makan dagingnya. Sistem kasih yang diciptakan di ibunya hewan-hewan itu dadekno populasinya terjaga. Karena populasinya terjaga, stok makanan manusia ternopo ya. Ya karena tambah mata. Nah, kalau nyuwun jenengan sempat mikir ngoten. Ini bukan urusan Kanjeng Nabi nyontokno tanpa udah kafir atau syata ayu siba walada. Dengan sistem kasih induknya hewan-hewan ini, maka hewan anak-anaknya itu hidup. Nah, anak urip terjaga. Populasi hewan terjaga. Nah, populasi hewan terjaga, ketahanan hidup manusia terjaga. Ini disebut Quran. Umpama Allah Ta'ala nyiksa manusa mata roka ala dzuriya min dabasi waladi akhirum ila ajalim musamma. Umpama Allah Ta'ala ora sayang ning manusa mesti sistem dabah, sistem hewan itu dihilangkan. Artinya akhirnya ramah hewan. Dan sistem hewan dihilangkan, misalnya hewan wis gak dikasih sayang, lu ya entek. Ya entek. Misalnya wedhus ganti anak papak, mboke joglo, tuminggal, gak gelem nyusui, mati kan? Sapi dia anak ditunggal, anaknya tetap nopo mati. Jadi hewan sekarang itu masih banyak, populasinya terjaga karena sifat kasih yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ya? Dan itu sudah luar biasa mengatur sistem kehidupan manusia. Manusia yang melete-melete itu terjaga energinya karena ada energi dan itu karena hewan daging tersedia. Daging tersedia karena sistem populasi terjaga. Dan itu karena rahmat induknya tidak minjamin. Itu kan luar biasa. Tapi memang bolak-balik nak sing gelem mikir. Mengenai dari Quran itu di kaum ya tafakkarun, di kaum ya gitu. Kanggo wong sing diakal. Kalau terusno. Sampai sing ra mikir ngono berarti ya wes terusno dhewe kok ora ono. Pokoke mau ayat ditutup inna fi dzalika la ayatin li qaumi ya. Lah kula iso mikir berarti jelas li qaumi napa. Nah sampean anut ya saiki ndak lebih akal tapi harus tobat iki mun nganti kula harus tobat. Kula nak ndelok sejarah para nabi itu betul enten spektakuler. Ya terkait sama kehidupan keseharian. Kula nanti mau tentang Hayatus Sahabat nanti nangis. Sayyidah Aisyah itu kan tidak punya putra karena beliau perawat di Nabi tapi bukan kadang.
itu ada seorang ibu, seorang apa? Ibu. Itu dia anak kali putri, ya anak kali putri. Dia itu seorang miskin. Ketika minta sama Aisyah, lala Aisyah ya bodoh larat. Kalau Aisyah hanya mendapatkan 1 butir kurma. 1 butir kurma ketika pun berpaling, pun beranjak pergi. Itu disikar dari kali. Disikar dari kali, yang satu dikasihkan mbaknya, yang satu dikasihkan adiknya. Itu Nabi sambil menitikkan air mata, ngendikan Nabi. Jika dia melakukan itu penuh kasih sayang dan ikhlas, dia akan masuk surga karena itu. Dia akan masuk surga karena. Jadi sebetulnya sistem kasih sayang kita pada anak kita sendiri itu sudah menjadikan kita menjadi ahli surga. Mana kulon bukan sombong, kulon nganti saat ini anak kulon sering loh saya jaga. Teng pasar, tuku siomay, tuku pentol. Karena berdasar hadis itu. Kulon termasuk dia nggak senang pidato, nulis si umat tuh melepok. Pelan-pelan pidato. Mana yang seneng dia ngomong urusannya di hisapnya diurus dewi. Soal itu sebetulnya sederhana sekali. Karena apa itu tadi? Sistem kasih sayang inilah yang menjaga populasi manusia. Coba sehebat-hebatnya presiden, sehebat-hebatnya Menko, itu sehebat-hebatnya perumus ekonomi, itu hidupnya tidak menyentuh masyarakat per individu. Wong dhuwur Gunung Kidul, sing dhuwur Rembang, dhuwur Irian Jaya, iku anake loro meler-meler ana sing watut, iku kehidupannya terjaga. Itu baru kayak sistem kasih sayang yang diciptakan Allah pada orang tuanya atau orang sekeliling. Bukan karena Menko, bukan karena presiden. Sumbangan presiden orang berkono di negara itu gali stok, dan orang tempat berkono-kono paham. Tapi masyarakat tetap hidup, tetap stabil. Mereka perlu kasih sayang. Sampai Nabi memuji ar-rahimun yarhamumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang sing penuh kasih sayang diwelasi Allah. Wong sing sering kasih sayang pasti disayang Allah. Karena sistem kasih sayang inilah yang menjaga manusia, menjaga hewan, menjaga semua sistem. Paham? Dan ini yang kita syukuri ya. Dan Nabi-Nabi dulu contohnya ada itu saja. Jadi rumah sampai cerita wali-wali di situ itu melakukan spektakuler bro. Bahkan di cerita-cerita yang tentang kitab-kitab, Imam Ghazali itu orang sehebat itu. Populer sekali dengan gelarnya Hujatul Islam apa-apa. Tapi di cerita-cerita kitab itu orang kok sealim itu terkenyang janggal. Wong kok alim ngono kok pangeran diperlakukan kayak apa? Ternyata yang diceritakan Imam Ghazali itu hal yang ringan. Aku itu untuk rahmati Allah berkait. Aku pas ngarang kitab baru bisa ngarang rumah ditutup. Yang rumah itu apa? Ketika pulpen ku tak angkat, itu ono lalat, niku minum. Sehingga gak tak terus nulis. Penaku tak diam, kan memberi kesempatan lalat minum sampai selesai. Dan pangeran haru. Sebab pangeran, dari pangeran Ghazali, baru kayaknya kesempatan lalat minum, saya kita kayak rahmat. Makanya saya itu pernah ngaji di sini cerita, mungkin teori saya ada populer. Kalau nak bisa makan, ini ceritanya. Itu kalau bekas piring saya, itu mesti tak takut tengpawon. Itu kalau istri saya mau muntah malam-malam itu saya ada boleh. Mereka mesti tiga pesta semut. Lalu dia semut pesta sungai orang oleh bahasa itu bodoh yang begini rakan gue. Tapi kan risi kalau sampai yang cara kono pesta kon, risi tak betul. Akhir ketiga saya risi itu, mulai pawon berapa. Dan alhamdulillah bujuku nurut. Nggak ini saya itu karena terharu dari cerita-cerita yang gitu. Nah Imam Ghazali sampai nawi semono aku sapirin gitu. Apa? Sapirin. Dan itu sangat saya mutatil itu di beberapa kitab begitu. Begitu juga bahkan yang versi hadis sahih itu ada cerita sejenis itu. Suatu saat si Londe ini pulang, si WDR itu pulang, mau pulang ke rumah. Ya berdagangan kenapa? Mulai. Lalu ini cerita, bahkan ini di hadis sahih, potensi kita tentang hadis apa? Wong Arab itu ngaku khuf itu sepatu tapi nopo itu bukan bocor di sepatu kado sepatu nopo but gak sepatu but. Niku bareng tengah perjalanan wonten asu anjing itu melet-melet dilatih tangkap berharap menemukan air. Dia memahami nak asu ini banget ujungnya, banget nama ngelain. Niku si Londe niku medun teng sumur. Ya Londe kan mengira priai, nah cara ngedok priai ra iso medun sumur. Nganti iso medun sumur kok gak priai.
Nabi nyeritakno detek, khufe sepatu bote itu dicopot. Napa? Dicopot digigit. Ben tangane loro saged ngraya-ngraya teng putih saged main-main saja. Niku badhe jumbo. Badhe jumbo banyu dicopot malih terus tangane ngraya-ngraya munggah diobekno teng asin. Niku dadekno tobat dhewe. Pak dadekno tobat dhewe. Ya akhirnya diberarti Allah jadi wong apik. Barokah ngombeni disebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Makanya cerita-cerita gini luar biasa. Karena bagaimanapun ya tetap semuanya menunjukkan kekuasaannya Allah. Kowe iso ngekeki nyawa ning semut, kowe iso ngekeki nyawa ning wedhus ning bebek ning pitik. Nyawa itu hal yang penting dan itu yang bisa hanya Allah. Dan kita ikut menjaga nyawa-nyawa itu. Dan itu luar biasa cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga cerita Malik. Yang ini yang kebalikannya gara-gara kata kewan. Nabi Yakub itu nanti nyembelih anak pedet ning arep ibu. Pedete nang panis. Tapi Nabi Yakub menyebut Nabi Sulaiman, jadi gak paham suarane napa. Induk. Tapi boleh itu sumpah-sumpah. Ya Allah, meskipun Yakub itu kekasih engkau karena memisahkan saya dengan anak saya di depan saya. Jangan matikan Yakub sebelum terpisah dengan anaknya. Akhirnya Yakub dicoba pangeran pisah dengan Nabi ini. Jadi masalah syafaqah, masalah kasih sayang itu luar biasa dalam Islam. Tapi itu tadi, kita ini sudah mentalnya mental kapitalistik. Sapi akeh, aset akeh, tambah anak, tambah aset. Mulai ngaji ini mari, kok sidik-sidik pokoknya latihan. Sampai langsung gitu kok. Tadi, menurut saya. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tasdad wa kullu syai'in 'indahu bi miqdar alimul ghaibi wa syahadatil kabirul muta'al. Allah ya'lamu pirsa sapa wa ta'ala ing apa wae to ing aturan apa to ing ya maring apa wae maring mukam apa saja. Tahmilu ingkang ngandung apa kulo unsa saben-saben wong wedok utawa saben-saben wedok mingkaren sange lanang wa unsalan wedok wa ikin nang di anak sitok wa muta'addidin nang di anak pirang-pirang wa dari kalan yang mengkono-mengkono kabeh apa sing pirsa wa ma taghidul arham wa malan perkara taghid kang dadi kurang tanpa suci kesehatan dadi kurang apa alhamdulillah rahim min muddatil hamli sangke masa mengandung wa ma tasdad wa malan perkara tasdad kang tambah apa arham minggu saking ma min muddatil hamli wa kullu shay'in saben-saben perkara ing dalem munggu Allah taala iku dimikdaren kelawan kadar sing wis ditentokno dikodaren sing lan kadar wahatin lan batas takaran la tajawaz kang ora liwati apa syekhu ing kodar utawa ing kadar alimul ghaibi te Allah dat sing mirsani barang kok ibadah lan barang sing ketok mati sing perkara boba kang kok apa ma lan perkara suwida kang den sekseni apa ma al-kabiru terutai Allah dat sing agung il alimu tegese ingkang agung al-muta'ali ingkang luhur ingkang menangan bil qori kelawan maksane wong liya maksudnya kelawan memaksakan maksudnya iku wong liya ora iso memaksakan kehendak nek Allah saged biae kelan ya al-muta'ali wa dunya lan tanpa ya al-muta'al sawa niku padha kok mingkum sange sira kabeh fi ilmihi ta'ala ing dalem ilmune Allah ta'ala man utai wong asaro kang rahasiakno sapa man alqaula ing pengucapan sama saja di depan Allah tetep pireng wong sing rahasiakno omongan wa manan wong jaharo kang ngetokno sapa man bihi kelawan alqaula wa manan wong gua kang teman bihi bil qauli wa manan wong gua kang teman mustaqfin iku sing delik-delik mustatirun tegese ingkang delik-delik utawa nyamar-nyamar ala qalbi ing atase makhluke Allah bila ing dalem wektu bengi ai bidolami tegese ing dalem petenge bengi wasari pun nan wong sing ketok-ketok doiro tegese ingkang ketok dirahi kelawan budale wong fisir bi ing dalem dalane wong etore iki tegese dalane wong binahari ing dalem makurino lalu tetap ketemu soal insani muakibatun de pira-pira malaikat sing jaga malaikatun tegese malaikat takibu kang gilir gumanti jaga sapa malaikat ku ing wong mimbe diadehi saking sisi ngarepe wong
Kuda mabu tegese sisi ngarepe wong. Wa min sautihi lan saking sisi gurine wong. Waro iki tegese saking sisi gurine wong. Ya paduna kang padha jaga sapa malaikat ku ing wong min amrilai saking keputusane apa. Di amri tegese saking keputusane apa. Jaga minal jinni saking jin wa ghairi lan jin. Inna wa ta'ala wa yuwiru lan rubah sapa wa ta'ala ma ing apa wae di kaum ingkang ana ing kaum. Elayat tubuh tegese ora ndedel sapa wa ing kaum nikmate ing nikmate kaum. Nikmate Allah. Allah tidak pernah mencabut nikmate Allah ning sebuah kaum. Hatta yuwiru sing rubah sapa kaum ing perkara dian kusin kang ana awak dhewe ning kaum. Manane rubah nal halati saking keadaan al-jamilati ingkang bagus oleh dirubah bil maksiati kelawan nglakoni maksiat. Wa idza aradana nalikane ngersakno sapa apa bikaum ing lan kaum suan ing siksa adaban tegese siksa. Fala marad dalam mongko ora ana nggon sumingkir iku mujud lalu kedempo. Minal muakibati saking malaikat-malaikat sing jaga walau ya lan liyane akibat. Meskipun wis dijaga malaikat nek wong ngersakno elek mesti terjadi. Wa malan perkara wa malan lan ora ana kedhe manusa liman kedhe wong aroda ingkang ngersakno sapa apa bimbang manfaat ing elek. Min duni sangi saliyana wong wiri saliyana wong miwalin utawi wong sing jogo utawi ini zaidatun yang nak ingkang jogo sapa wali ku ing min wama lagu min duni miwalin yang nak andu kang iso ngalang-alangi sapa wali ku ing apa andu saking wong akeh ndak ada selain Allah bisa menghalangi kehendak Allah. Dua te Allah waladzi dzaturikum kang meruhna sapa Allah kum ing sira kabeh albarqa ing kilat. Khaufan kelawan ngekei rasa ketakutan lil musafirin maring grogong sing lunga minas wa iki sing grogro gledhek. Wa tama'an lan ngekei harapan lil mukim ngerti wong sing mukim sing tengok-tengok ning omah fil mator ing dalem udan. Wa yusi ulan gawe sapa wa ta'ala yang luku tekse gawe sapa wa ta'ala as-sahaba nego utawa mendung artikola ingkang berat. Berat fil matori kelawan sebab udan. Maksudnya nanggung udan atau mengandung hujan. Wa isabi ulan maca tasjo apa arok duko gledhek. Wa terok malakun malaikat muwakalun kang den pasrahi bisahab lan ngatur napa jenenge mendung. Ya suku guwiring sapa malak hu ing asahab. Multabisan hale wong sing nganggoni utawa malaikat sing nggoni bihamdihi lan muji ning Allah. Ya kulo sing ngucap sapa malaikat subhanallah bihamdi. Wa isabu lan maca tasbih sapa malaikat min khifatihi krana ning Allah ya Allah. Wa yusilu lan nugahno sapa Allah to ngutus sapa Allah aswa iku ing grogro gledhek wa ya reswa iku narun iku geni tak rujuk kang utawa ponar minas sahab saking sisi-sisine mendung fa yusibu mongko kenakno sapa Allah biha kelan sawaik utawa ngenekno sapa Allah biha kelan sawaik dikenakan ditujukan man ing wong ya sak kang ngersakno sapa Allah ing man fatuk ribu mongko iso ngobong apa sawaik ing man. Najala tumurun apa iki dawuh kira julen ing dalem wong lanang. Bahasa ingkang utus ilahi maring raja sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ing wong utawa man ing sahabat yaku kang ada sapa man ing raja. Faqala mengucap sapa raja. Kamane raja iki di ana utusane nabi kon ngandani raja iku. Bareng diceritani aku iku utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Nggih, aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Tapi fakola mau mengucap sapa rajul. Man Rasulullah. Rasulullah itu sapa? Ngono wae. Wa ma Allah itu sapa? Aku itu utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Malah takokane, man Rasulullah. Man iku sapa Rasulullah? Wa ma Allah itu apa? Amin babe napa jenise sangka emas, dua amfidoten to sangka perak, amnukatin to sangka tembogo. Fana jalan mongko tumurun. Utawa kelak mongko nyamber cara Jawa bihi kelawan ikilah rajul apa saikotan apa gledhek. Fajabat mongko mrotol napa saiko dikuf tiroksihi kelawan gathok kepalane man. Lalu teng riwayat terus kanjeng Nabi tahu sebelum diceritani sahabat sing diutus niku. Wong alati kufaru tegese te kufaru jadi luna. Iku padha madoni to berdebat sapa kufar. Yukhasimuna tegese madoni sapa kufar Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fillahi ing dalem masalah apa. Ini wa amin David amin dan sebagainya. Wa awal syadidul nihali iku banget kuwate. Ayo kuwate tegese banget kuwate awil akhdi to banget penyiksaan. Walhamdulillah.